Deming wanci dalu labet sasangka usku menyar ginar peking taranggono. Katon mega setula maksana hanging muli sudama. Walataga ngambara suping sabin rebut Prabu lawan Sarata ing Kartika Cinandra panyayah Nila Pakuja. Manjing tengahing dalu dereng wonten sambeting kandha. Hamung saking madya desa kapiyalsa kidung Anyarkara muji irtaning Kang Maha Kawasa. Lakuning wengi minyak kang swasana sepi kawistara bangwetan simlak jingga pratandha arsawan jigakat rahina. Kekejer lintang rina ngrangu medaling kanang Surya Kang Arsa Siniwaka. Dadak sakala biar pajar sarta ngarka. Gumregah isining bawana maweh Prabawa gara-gara. Prahara ing jagat raya Aruk lan bledu angin lesus gara-gara surup srengenge. Wancine padha lere nyambut gawe sembayah maghrib aja dilalekake. Manembah marang Gusti kang nitahake pamrih dimen kinayaman dening pangerane. Satemah tentrem uripe panjang yuswani lumintu sandang pangane rahayu sakula waragane. Ewadene ya isih ana wong kang suwung imane ketitik ngibadah diliriwakake ketungkel oleh ngumbar hawa napsune. Banting kertu mungsuh maratuwane dhewe mendem ciu nganti tele-tele. Tata krama disepelekake omongan rusuh malah dianggep sing apik dhewe. Ana maneh wong lanang gandeng wong wadon mongko dudu bojone ewadene rasane ya penak wae. Ora rikuh karo kanca kancane tanpa wekeh karo kiwa tengene. Ya muga-muga entang padha elinga marang Gusti sesembahane. Gara-gara tengah wengi jagat wis turka pati swasana mung sarwa sepi. Tumrap wong kang sregep ngaji banjur tahajud swaring ngrasaning Kang Maha Suci. Nyuwun barokah widodala lestari, awak waras tur murah rejeki, bahagia mulya sak anak rabi. Beda karo wong sing watak drengki. Bengi-bengi gak sesuci malah pasang santet gunur desti. Seneng merdukun golek aji-aji kepengin sugih lumuh makarti. Dasare ora gemil lan ora setiti banjur ngingur tuyul dikon nyolong bareng pengaji. Ya mung besok yen wis mati, sukmane ora bisa sowan kersaning Gusti banjur kelambrangan dadi memedi. Ya muga-muga ndang padha mertobat marang Ilahi. Ngancik gara-gara para esuk krungu swara jago kluruk aja nuruti mripat ngantuk ayo padha sembahyang sing kanthi kusuk. Anak bojo padha sayuk kanugrahan sang saya nglumpuk. Pasrawungan sarwa mathuk seneng weweh sirik dijaluk. Seneng tulung tur ora tau muk, beda karo wong cubluk. Yen diajak sembahyang semaya sesuk-sesuk diajak ngate jare ngantuk. Saben bengi gaweane mung turut cakruk mbeleki kirek karo nyolongi jeruk. Yen turu ngepluk mangan njaluk enak ning gaweane mung tenguk-tenguk. Moko yen ora keturutan karepe banjur ngamuk. Muga-muga entang padha sadar lan gelem rujuk. Sirep Kang gara-gara medal arep kono kawan.
kanggo patuladan suci tur jujur mligi kanggo perjuangan timun sigarane kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja puji aja doh korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye kok kang kuwi iya ngono kuwi apa kuwi kambange menur sing tak puja puji mbok sing padha jujur mergo yen do jujur negarane makmur piye to kang kuwi iya ngono kuwi kebo maju wae sowan. Deh. Gonge kepenak larase ya kepenak jan. Nyambut gawe kaya dibombong. Lah kae kenthongane wis krungu ditabuh. Prakanca aja lali sasmita ne kenthongan dung dung kenthong siji tandha Rajapati dung dung kenthong loro ana maling dung kenthong telu kang ora obongan dung ping papat banjir kang nekani dung ping lima nang rampok kewan angan wis tenem barang mulut tengarane eling kabeh ampun maca-maca eri
Alhamdulillah. Wanci nedahaken tabuh setunggal manut jam kula kirang sak para sekawan, Petruk sampun sowan. Kepara nyata Truk. Merdeka, Gong, merdeka. Tanpa kemerdekaan tidak mungkin bisa Bagong tekan Taman Mini ya, Truk. Heeh. Wah, jan. Bengi Kang Minulya kepara nyata. Dening ketua panitia pancen iki disembadani. Apa-apa sarwa pilihan. Ngono ya, Truk. Wis tak aturke mau ngarep gong wayang kagungane dhewe. Sound system dipilihke sing bergas dhewe. Iya. Mula bener ngendikaning para winasis kae kok, Truk. Seniman seniwati iki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Ha iya. Kudu sing waspada, sesama TNI harus manunggal lahir batine. Sebab yen nganti sesama baju hijau mudah diadu domba, kuwi sasmita negara sudah diambang kehancuran kok, Truk. Mula kudu waspada lan prayitna, Gong. Kowe ngerti dhewe, wong jaban negara ki arep njajah nggone dhewe secara fisik wis rumangsa ora kewagang. Mula ora aneh oleh njajah, saiki lakune halus banget kaya to, liwat jalur ekonomi, liwat jalur kultur budaya iki sing bebayani iki. Mula sing penting bangsa kita jangan sampai luntur persatuan dan kesatuannya. Pancen donya kuwi gaman sing ampuh ya mung kejaba kerukunan kuwi kok, Gong. Bener, Kang. Mula ayo Kang Garing lan Bagong tak jaluk kanthi banget sampai akhir zaman damailah bangsaku. Iya. Iki ana lagune. Judule apa? Damailah bangsaku. Mara coba tak rungokne. Sajake lagu anyar iki. Monggo dimiringke icip-icip lelagon damailah bangsaku. Ayo, ayo.
semua saudara kita bersatulah wahai bangsaku dengan satu kebutuhan Bhinneka Tunggal Ika hilangkan kebrutalan kekerasan permusuhan rukunlah damailah demi tegaknya bangsa dan negara. Kita bangsa Indonesia bertanah air satu. Indonesia Berbangsa satu. bangsa Indonesia Berbangsa satu. bangsa Indonesia Sadarlah kita bersatulah damailah damai semua bangsaku Indonesia damailah damailah bangsaku Alhamdulillah wis diaturake Kang Gareng lelagon kang mawa ira-iran damelah bangsaku. Wah iya iki mau Yasan Ki Witaradya. Iki ujube tasakuran iya. Ketua panitia Bapak Sugiyarto, Magister Manajemen. Kuwi ketua Sekolah Tinggi Keguruan Ilmu Pendidikan STKIP. Tak dongake muga-muga saya ngrembaka mahasiswane. Ndrebala ing sateruse manggih karaharjan, katentreman, kayiwanan, kabahagiaan, kamulyan lahir lan batine. Allahumma amin. Wong sing anggere STKIP iki seneng wayangan ku rak tambah mahasiswane. Wis ta percaya, sebab apa? STKIP iki seneng dana rasa. Kaya bengi iki rak dana rasa ta, Truk? Iya. Nek diitung mung pira ta wayangan iki pira? Lah iya. Tenan, wayang ki murah meriah. Terus asas pemerataan ya kecandak. Sing entuk redana ora mung dalange, ora mung pesindene, ora mung pengrawite, klebu wong bakul-bakul nek cara daerah ya karatan. Tilika yang desa ngadesa nek dong wayangan iki wong dodol wis pasar malam tiban. Itulah ekonomi kerajaan ya ning kono kuwi. Ngono ya, Gong. Para nyata kecandak ekonomi kerakyatan ya, Gong. Ha iya. Wayang kok larang gombal kok. Coba saiki nek apa ngaturi penyanyi saka Jakarta iki coba. Penyanyi dangdut ki mung pirang jam, mung pirang egolan nggih pirang atus yuta coba. Lah iya. Ning ora bab perkara redana. Iki ujube pancen ngleluri nyang kabudayane dhewe. Maju ya kena ning aja lali jati diri dadi wong timur. Iya. Bangsa kita ini bangsa yang besar. Bangsa yang kuat, bangsa yang kokoh. Aja gampang dilecehke karo bangsa manca. Iya. Kudu dieman asma para pembesar-pembesar swargi. Luwih-luwih yayasan kok ngagem asma Panglima Sudirman kuwi ora enteng bobote. Berat kuwi tanggung jawabe. Marga ngagem asma